Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng ngelaksanakaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya lan saged dados sababipun nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita langsungaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubtian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajenganipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos al-hikam. Ingkang kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Bagi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene hukume ngene. Nek enek sebab ngene muncule hukum ngene. Karena muncul sifat mendemi banjur omben-omben iki haram diombe.
Menika sebab akibat. Lah, kadang-kadang sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan tasih terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Terus kitab Hikam niku penake omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah. Terus niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah dados Al-Hikam menika ajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos, nanging tetep mboten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Mula saking menika menawi kepengin mendekati, memahami, ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih, mbuh pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf mboten tok. Mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Nah niku saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong, tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenang. Niku rasane dadi kawulane Allah sing tenan niku dos pundi. Menawi soal fikih niku soalipun soal lakonku ngene iki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun mboten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila lajeng perlu wonten semacam arahan menawi mangke panjenengan nuwun sewu mirengaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam. Lajeng wonten sing nuwun sewu, wah gak mathuk akal ngoten. Pancen Al-Hikam niku sak gedakan. Sak gedakan niku cara ngriki napa? Sepintas nggih. Sak gedakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing mboten berkaitan kalih sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Iki rek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf paknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi benar-benar dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong nuwun sewu disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi toya pethak. Mboten namung dibicara apa air putih itu untuk apa, dari mana asalnya air putih. Sekarang ini air putih tampil berapa gelas, mengapa harus itu? Niku
Niku lak mung dadi ilmu. Dadi tahu tok. Maka apa? Tasawuf al-hikam berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Lah kaya ngeten iki nuwun sewu. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Lah jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Nggih to? Tapi jenengan lagi panggah ngelak. Nggih to nggih. Panggah ngelak. Bisane roh rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan nggih kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, dithukne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput. Mengke nggih dilaksanakne tenan rasane. Mergi padha-padha ngangkat, kok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul, kula nyedot. Niku nggih pun benten. Mulane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing model nyebul, enten sing model nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep dienggo ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten roh rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diombe, dirasakno, lah niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat selamat. Sama namun gambaraken atallaha biqalbin salim niku teka teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat niku kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik, jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah, berarti teka teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teka teng Allah, sowan teng Allah, seba teng Allah, wusul teng Allah dengan hati yang sehat, nah, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Bila saking menika pijakan awal saking pengajian tasawuf menika berusaha ngrasakno nganggo hati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Niki sepisan kaping kalih kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillah e. Tegese mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nedahake lek kitab Al-Hikam niku diji pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek utawa disungsang keng mburi mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Mergi sedaya niku intine namung ngajak syahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Mula saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Dengan kalau wau sekedhik sampun kula aturaken ngingi masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat, nggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenangene lan ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten apa-apane. Iniki kangge omben-ombene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipun dawuhaken nggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Nggih menika soal iktimad. Dawuhipun ngeten. Min alamatil iktimadi 'alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalal. Min alamatil iktimadi iku setengah saking tetengere gantung. Wong kuno lek maknane tetanggenan.
Tetanggenan niku cara sakniki ngendel-ngendelke. Duwe piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Inda wujudi zalal nalikane onone kesalahan. Niki iktimat ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, napa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah niki jenenge mengaitkan antara amal dengan hasil. Niki pancen sebagai dorongan wong tuminta koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin dibenturke tengene tauhid. Tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pase? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan kholik. Karena bukan kholik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam bahwa ada sebab dan akibat. Itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi. Tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, karo Allah gawene digandeng, dijejerno. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Wis jeleput cul cilik jare kerja dari yang paling nol dibayar ke oleh loro wis nglewang. Niku artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Nah, itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa ta sing nyono lek Gusti arep dadi presiden? Cara sebab politik mun mboten masuk hitungan kok. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Iki cara hitungan pun mboten pantes lek dadi presiden. Lho kok dadi mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau toh ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didedel, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi lan kapan lengsere, kapan munggahe niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah, artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu yang selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman. Sehingga muncul yang namanya teori
relativitas. Iku maknane apa? Ora kena dienggo ancik-ancik. Wong jenenge relatif kok. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno. Cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong mriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah kuwi ngamal. Ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Lah nek enek-enek wong gantungno amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan gak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal pisan. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku wae. Niki jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya enten sing takok, lah terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lah kok diomongi jadi kerjaan itu enggak ada nilainya, enggak ada apa-apanya. Niki perlu panjenengan sedaya pahami, orang Islam itu ditaklif, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja. Salat itu bekerja. Nggih. Nyambut gawe teng toko, teng pasar niku bekerja. Niku sing merintah Allah. Nggih, perintah Allah. Ana kalane perintah niku bentuke fardhu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama, niku namanya fardhu ain. Enten sing fardhu kifayah, masing-masing orang kewajibannya tidak sama, niku namanya fardhu kifayah. Buka toko buku niku fardhu kifayah. Terus Pak Hari buka pom niku fardhu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh nggih kabeh bingung. Mane niat buka usaha ampun niat sekedar golek bati, eman-eman. Buka usaha niku niate nglakoni perintahe Allah sing rupa fardhu kifayah. Dadi wong tani nggih ngoten. Dadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat ingsun nglakoni fardhu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, didemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Wangel nggih? Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cul cilik gak ngono. Latihane cul cilik iji SD mau wis dituding-tuding. Kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Kowe niku pun mancep cul cilik. Sampai dadi nganten men mbek maratuane dituturi. Wong wis bojo kudu usaha. Lah ora usaha bojomu urip pakani apa? Lali lek enten jenenge takdir pandum keng Allah niku lak. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup. Soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing merintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah. Beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget ta? Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka. Nggih ngoten ta nggih?
Jenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening wis pokoke mesti go. Ngoten. Ibake teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku oleh urip iki kene. Gagal rencanane wis ibake dadakan moro enek wong mara. Lagi perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek nggih. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Keri-keri ora enek kancane teko saya budal. Niku lagi di luar rencanane menungso. Lan niku dadi gitu. Dadi. Lah nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek terus mesti purek, wong diperintah ora budal lak purek. Mergo napa dianggep budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa anggit sampean salat niku enek gunane? Cobi sampean pikir, salat niku enek gunane? Wong mek jengkang-jengking, ngambusi lemah, ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampean pikir napa ngono niku enek gunane? Mboten enten to cara akal lho nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan sholat? Gak ada apa-apanya. Gak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Yuk urusannya sing merintah. Dan aku diperintahkan ngubling kok manut. Yuk manute kuwi jane sing dadi soal. Manute kuwi lho. Dan nek kowe nganggo teori mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Dosa wis salat tenan. Ibaya awake malah lara. Oh, lek ngono salate iki ora iso nyehatno wong. Lah akhire terus curiga karo perintah Allah. Lah Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Di sini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu ya mengerjakne tok. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja, karena pekerja, pangkat pekerja, amil, itu penghargaan yang luar biasa. Jadi bukti nih, enak uang di PHK muring-muring. Gitu, krisis-krisis gila nih kok, uang lak kata sing di PHK, di PHK kok malah muring-muring. Mestinya ya di PHK ki beneran tau ora duwe beban lah. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu enggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Enek kawula kok diperintah bendarane, iku maknane ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatet dadi punggawane bendara. Lah kok enek wong kawula diperintah ora budal. Iki jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Bekerja itu nikmat. Jadi lek enek wong nuduh, wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Utawa mungkin sing diamati dudu wong tasawuf. Nggih. Lek wong sing ahli tasawuf sing asli bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk sholat atau kerja bentuk macul, kedua-duanya ibadah. Sama, wongku ya perintah. Ya cuma salah mawon to, nalika macul gak maca syahadat dadi rumangsane gak ngibadah. Rumangsane wong macul iku mek olah alik lemah terus engko oleh panen iku kekku. Ya salah besar itu. Mergo napa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas. Dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek ning masjid diikat jadi kaulane Allah, terus lek ning toko ora. Lek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean rumangsa iso brojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Mboten saged. Kok enek suasana brojol saka kekuasaane Allah. Lha engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Buktine lha iku enek menungso iso metu. Nilai wilayah kekuasaane tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi, ini ruang tengah, ini ruang makan, ada batas-batas. Nek wis metu kok pager jenenge wis duduk wilayahku. Niku lek kula sing kuwasa.
Kuasane Allah mboten enten pager. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nemplek teng menungsa. Niku esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, setengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan lek ning masjid kawula tapi lek ning sawah ora kawula? Lah niku lah akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid, ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa enggak ada ikatan. Ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum, ketika nggak ada hukum sakar PDW, nalika sakar PDW tabrakan karo kancane. Itu